salajengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak saha Ibu ingkang sampun rawuh wonten mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngaturke kagem Mbah Lurah mbok menawa rawuh apa sik ning undangan Tenggur ya enggak ngerti nok. Nggih, ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Lurah. Do mantan carik Mas Sugeng. Nggih. Sugeng rawuh. Iki tembange kepelut ya nak. Oh nggih. Nyilih dibawani kena ta? Napa nggih bawani? Wis manut. Bawane napa Pak? Pocong, Pak? Wis sembarang. Sing penting gathuk. Masa pocong Mas aja Mas. Ayo kok cendhek menapa seneng kowe barang ndek iki. Asmarandana man sing rada dawa nggih, Pak. Sing penak ki rada dawa ya ora kedawan ya ora kecendheken. Anjasmara. Iki ana sambung rapete karo temantenan, mergo Anjasmara. Nggih. Ari mami tindak pundi Bu Lurah? Sampun kebelet. Nggih. Kuwi keri-keri iki mbasari ana. Ngoten to. Peyek kesoan juruk, Lis. Apa kuwi, Mas? Bu Lurah pengen pipis. Duh, oh kok masa ya arep nguyuh ngono. Layon Rini Lintu Pak, apa? Probolinggo. Oh, Probolinggo. Panjenengan kok ke Probo rininen. Mbak aku rong bengi iki awor dhek iki mangga ke Probonen wae. Seneng lek wowok iki. Wowok niku napa? Wowok iki rada gedhi nek ana irenge. Wah, jan wis. Oh, nek gedhi ireng niku wowok. Lah nek cilik ireng niku napa? Cilik ireng. Nggih. Nyelintis. Kula kinten nek wiwi. Duh. Perang tanding wuru napa huru Pak? Wuru. Uru. Hah? Uru. Perang tanding Uru Besma. Uru lah, uru ya apa ya? Ngerti ku udu. Oh kok udu, niku klothok. Heeh. Uru Besma. Karya mukti wong ayu pun kakang pamit lastra tembange kepelut dikancani karo anak wedok Mita uga Mbak Punjung karo Mbak Lilis Karnali. Nah, kaya ngapa? Ya. Iki jogete sing tipis-tipis digarap sing kepenak aja ngantek seru-seru ya, Nak. Nggih, Pak. Tipis-tipis Mbak Lilis. Heeh. Ya.
Ya, kaya ngapa? Langgam riyen iki, Pak. Langgam dhisik. Kepelut dados. Kalamun weros liramu petin iki anane tansah rengu rasa tresno kang kaendam sarwa mikir ati ra bisa kaya ra bisa ngoncati sampean wajib tansah anggoda ati nanging aku pati bloko pungkasane temahan lara tresno Katur Mas Widodo ingkang saking Blimbing OTW lokasi sing sengko pare Mas Kaji Lombok Mas Tijoke sesarengan Mas Edi Kecis mong buat-buate tresno karo SGI sinodrat sadermo lampai kula sawah sapa ngendon datan awal atiku wis kepelon saiba bungah rasaku Mas Jari Danton Linmas Pakis Rejo rawuh lokasi ya jogete sing tipis-tipis yo ya hadap kiri gerak Dadi lek joget ki aja mek tetep madhep ning ngarep yo madhep nyang ngiwa terus mandhep ning simpingan supaya apa lek madhep ning simpingan ki bokongmu ki dipirsani karo penonton. Napa mboten kualat jenengan? Ora. Paringi bokong iki Ora. Wong lanang-lanang lek tungi bokong yo seneng. Mengko mek karek le malik. Ya. Yo bar hadap kiri hadap kiri malih mubeng pokoke. Ayo Mbak Sulis. Kalamun weros liramu ayo menyebar Belok kiri lagi. Nuwun sewu nggih Bapak Ibu. Ya gone sing seneng iki. Kaya ra bisa ngoncati kanan kiri tansah hadap kiri lagi. Ya, hadap kiri lagi.
luar biasa. Mula sinden Sekar Gadung ki kondang sinden paling agresif. Nek perkara agresif ora mung ning panggung, layani sing lanang ning omah ya pol agresif. Ha iya. Ya harus no Pak itu kewajiban. Kuwi perangane wong ibadah kok wong wadon ngladeni rakane ning dalem ora agresif. Kuwi kena dilaknat karo malaikat cemplungke neraka utawa kawah candra di muka awor endut cibleget daba. Ya. Pret. Enten sing mboten percaya Pak. Ora percaya ya ben aku percaya kok. Wong ora percaya ki mergo imane ora duwe. Lah nek mboten percaya niku mergo pengen nyoba kok, Pak. Oh, aku ya ora percaya lek ngono. Lho. Iya. Ya. Kula sawah sapa ngendho. Asik. Yo, dindangdutke. Rasaku lamun bisa ngetake. Sembah nuwun tembang kepelut sampun katuraken menika ugi kagem ingkang mengku gati Bapak Darmaji Sarimbit. Uga kadang-kadang sutresna budaya ingkang lenggah wonten ing Desa Tanen wonten Bapak Haji Makrus, ugi wonten Mbah Surip ingkang kepareng nderek ungon wonten ing Suramenggalan Sumberagung ya. Kaya ngapa? Selak dadi penganti-anti pengarep-arep bintang tamune Mas Dujo, Mas Joglidik, Jogluduk diunggahke panggung. Ya Mas. Dirantah. Monggo. Oh, sampun lho, Pak. Masyaallah, nggih. Matur ngapunten niki jenengan ndak kena macam-macam mergo niki di wilayah saya. Leres-leresipun ngoten. Nanging saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah. La quwata wa la quwata illa billah. Mas Minto. Dalu niki saged nderekaken panjenengan sampun pinten-pinten putaran. Dalu niki pinanggih malih. Nggih. Sowan wonten dalipun Pak Darmaji, Bu Suliani. Nggih. Ing dalu menika nglenggaken Keng Putra wonten ing Pawiwan Agung. Wonten ing pahargan menika andum katresnan anggenipun bebrayan. Insyaallah tumuju wonten ing bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tinampi ridho lan hidayah pinanggih barokah. Amin. Dongane wong melek wengi bengi iki akeh diijabah dening Gusti Allah taala. Ternyata piyai ngriki-ngriki nderek Bragung Mas nggih. Sumbragung nggih. Alhamdulillah piyai nipun leh semanak grapyak Mas Minto.
dalu niki mengeti Kang Putra anggenipun lenggah wonten ing Bali Wisma Agung. Nyuwun pangapunten Mas Minto. Saben-saben wonten pahargyan lak mesti mantenan, nek mboten mantenan bersih desa. Yen ora bersih desa sunatan, luput saka sunatan syukuran. Syukuran. Kula nek syukuran sunatan bersih desa kula sik gelem urun donga, urun rerembug ingkang positif. Ning dalu niki kok kula ken urun rembug pangapunten saestu. Kula nek dalu niki anggenipun Mas Heru kalian Mbak Akvina, anggenipun bebrayan pangapunten kula mboten saged tutur-tutur. Sami, jenengan kalih kula profesinya sama, statusnya sama. Dalu niki kula nggih mboten patek wani nuturi temanten. Lah niku Mas Minto. Niki dipasrahke kalau dulur mulanang Mas Widi. Nggih, kersanipun Mas kula klutuke mawon. Soalipun kula niku ajeng tutur-tutur manten wedi. Wong kula dhewe butuh dituturi to Mas. Nadalah. Dadi kula niku pasrah bongkohan kalih Mas kula sing lagi niki lebih positif pikiranipun. Nah, ngoten. Kersanipun nggih tanggung jawabe Mas Jo Kluthuk. Wis ben Mas Jo Kluthuk mawon sing tutur-tutur kula tak meneng mawon. Padha kalih kula nggih ajeng meneng niki mengke. Ngoten lho. Wis saiki masa bodho sampean Mas. Masa bodho sampean kepiye apike Mas Heru karo Mbak Akvina iki kepiye? Ngono. Aku tak ora melu tutur-tutur, ngomongnya aku wedi kok. Aku ki dina iki butuh dituturi. Ngono. Jadi gempil kamardikan, Mas Kluthuk nuturi temanten, awake dhewe gempil utawa melu kaya ngapa mirengke tuture. Sampeyan tak hormati sebagai wong sepuh. Disesep supaya ben sapuh kepiye pikirane sampeyan. Saya pancen ya, merasa nuturi mergo keluargamu dhewe ya sik. Ora kok murat-marit jer aku bocah enom wis sepuh saka pantene kok. Tapi awakmu ki termasuk introspeksi. Nggih. Wong iki kudu sadar diri sing kepiye anggone. Iso nuturi wong ning harus introspeksi diri sendiri. Mawas diri. Iso ngajari ning kudu iso nglakoni. Apik. Wong awakmu nuturi manten kan ya ora mungkin. Nggih. Wong awakmu dhewe ya sik gejolak rumah tangga sik murat-marit. Ya butuh sampean sing ning ya sok nulari. Betul. Sing langsung nuturi neng buri. Loh, lah ngapa to Mas? Kok ngarep buri ya padha wae? Ya setidaknya itu harus jelas ngono lho. Yang di depan. Iya. Sing gak iso nuturi neng buri. Oke. Jadi penting. Masalah ini kula niku kalih panjenengan ngeten senenge. Saling menutupi dan melengkapi, Mas. Betul. Mboten kok congol-cumongol mboten. Dadi kula nek ora iso tutur-tutur nggih Mas kula sing nuturi. Panjenengan pun pasrah nggih Mas. Mergo rumangsa ngrumangsani enek sing luwih pinter, enek sing luwih sukses, enek sing luwih ngerti. Saestu Pak, saestu. Mula nggih monggo Mas Jo Kluthuk. Lho, kuwi nyapa ning ngarepe? Lho, iso nuturi manten ora? Mboten saged. Ora iso kok ning ngarep iki. Lah kudune ning mburi. Lah ya ngono lho, wong ya aku ki ajeng. Ya ngono. Alian gen. Sik toh. Lah sampean kok ya melu mubeng mburi ngapa? Keluargaku ya murat-marit. Kowe iki ya sembrono kok iso. Pak Darmaji menika piyambakipun. Pak Darmaji menika. Niki Pak Darmaji. Ono kalih Bu Sulan, kalih Bu. Ayo. Sulaimi. Bu Sulaimi. Piyayine iki merantau, Mas. Nggih, Pak Darmaji teng Malaysia. Ngoten. Bu Sulaimi. Nah, niku teng Taiwan. Ngono. Jadi mereka berdua itu beliau berdua berjuang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya mereka berdua, Pak Sulaimi kali Bu Pak Darmaji. Pak Darmaji kali Bu Sulaimi menika pahlawan Devisa Negara. Pak Minto. Jadi beliau berdua itu bisa dinamakan pahlawan Devisa Negara. Nun sewu. Ini sudah terbukti bahwasanya kesuksesan beliau menika sing lanang nyambut gawe ning Malaysia, sing wedok nyambut gawe ning Taiwan, nyatane sak menika saged dados keluarga ingkang sukses wonten ing Rejo Agung menika. Alhamdulillah, kok Rejo Agung mbahmu di sini iki? Beragung. Beragung. Wah, iki ya rada slewang iki ya. Teng Beragung menika dadi dhuwit oleh ke Malaysia, dhuwit ke Taiwan, menika dikulumene dadi siji ning Beragung, menika beliaunya keluarganya sampun sukses. Nyatane sudah terbukti beliau berdua menika sampun duwe usaha. Usaha napa Mas? Pabrik paralon menika sak menika paralon mbahmu kiper kok iso. Wong kuwi tempat pembuangan air kok iso pabrik paralon iki lho. Wah, kowe iki jan mripate kok ndi-ndi kok Mas. Dadi ngeten Pak Minto. Pak Minto. Manten berdua menika. Endi mantene iki lho? Kok manten berdua menika endi? Wong mantene di depan kuwi kok iso. Lah kuwi baguse kaya ngono putih kaya ngono kuwi jajali. Ndi? Burisan kuwi lho. Digital gudalmu. Ya ampun, Mas Heru iki lho.
Wong mau wis jagongan ngono kok iso. Putih kuwi oleh lek sadurunge ndek bojo. Nek yen wis ndek bojo kudu ireng. Lho. Piye ta bocah iki kok? Sik. Ini harus diperjelas putih oleh sadurunge dadi manten. Ning lek wis dadi manten kudu ireng Pak Minto. Lah kok ngono? Lho nggih no, putih ki biasane sadurunge dadi manten kuwi ndelik perawatan ki penting. Tapi sakwise dadi manten kudu bekerja keras nyambut gawe untuk menghidupi keluarga. Paribasane ora roh udan, ora roh panas. Ora roh awan, ora roh bengi kudu nyambut gawe. Paribasan adus keringet dilakoni. Adus keringet niku kudu dilakoni. Kudu ireng ya. Lho nggih lho, Bos. Bener. Biyen ibuke cah-cah ki penyawangku saurunge dadi manten ki putih. Putih. Bareng suwe-suwe kok ireng. Nah, ngoten lho. Pak Minto, gini malah kewalik. Biyen ibu Sri ki ireng. Heeh. Saiki putih. Sapa sing ngomong kuwi apa roh lek putih? Roh. Ireng. Mosok sesuk putenan lho. Kok kan moto ki urusan apa kok iso mangsane. Dadi ngono Pak Minto. Dadi manten ki nuwun sewu. Wong lek dadi manten wong lanang kuwi paribasane aja wedi awake reget. Aja wedi kesel, aja wedi kesel, aja wedi elek, aja wedi awake reget. Ning misi dan visi kita nyambut gawe dienggo murakapi keluarga. Masyaallah. Berarti wandene kaya Kang Rama. Lho iya no. Pak Darmaji. Sampir sani Pak Darmaji ge. Pak Darmaji sampir sani ge. Nika lho piyaine senden ning mburi. Lah yo kae lho beliau. Piyayine gede dhuwur. Gede dhuwur brikose kandel paribasan kaya wayang menika Gatut Kaca. Heeh. Pak Darmaji. Lho iya. Pindha Raden Anam Gatut Kaca. Ngambadir Gantara. Kagem caping Basunanda. Kudan rakudanan, panas ra kepanasan. Sebabe mergo ngiyup ning omah. Dadi kok ngiyup ning omah iki lho kok. Nyambut gawe ning proyek. Gitu, Pak Darmaji gitu. Pak Darmaji lho. Biyen Pak Darmaji ki putih. Pak Darmaji. Wah iya. Begitu. Kayine tur ora sombong lho. Sombong. Biasane nek kagungan gawe iki mesti ning arep dhewe to. Malah ning mburi kok. Delik. Lho. Kuwi ndudone wong sing duwe jiwa adigang adigung lan adiguna. Lho. Dadi ora sombong. Ora duduh-duduhne wong lek sukses kaya ngono kuwi. Masyaallah. Lho, ning jero kaya ngono ya Mas Grapyae. Ora roh. Pripun? Mau aku teko ditokne kabeh. Masyaallah. Enek lek petang lodong. Lho, petang lodong. Petang lodong mek kripik tempe tok. Kuwi mok. Iki lho jane ngene iki lho. Iki lho. Kowe iki kudune lak yo melu bangga wong ya apa-apa enek kok iso. Enek apa wong Wis ning ngarep. Sing ngalam petang lodong. Heeh. Nek mburi ki nek 6 lodong Pak Lah Tito. kuwi komplit neh. Oh, komplit aku mek kerupuk iwak tok. Lah yo beda kok iso. Tapi hebat lho Pak Minto saiki. Hebate? Loh, Pak Darmaji to. Nggih. Pak Darmaji menika nyambut gawe ning Malaysia, ibuke nyambut gawe ning Taiwan. Iki mung apa? Monggo mulyakne anak. Mulane ada kata-kata wong tua mesti mulyakne anak, ning urung mesti anak ki iso mulyakne wong tua. Wong tua siji iso ngopeni anak 5. Ning urung mesti anak 5 iso ngopeni wong tua siji. Lah kuwi lho sing kudu digut. Lho, iki penting lho kata-kata iki penting. Wong tua iso siji mulyakne anak, ning urung mesti iso mulyakne wong tua. Sapa sing ngomong? Sing ngomong sapa? Kula. Kata-kata bijak lho Mas. Lho. Anak ki iso mulyakne wong tua lho. Kok saged? Proses pembuatan anak kuwi wis mulyake wong tua lho. Proses. Ayo. Oh iya. Penak lan mboten penak niku gumantung atinipun, Nah, Pak. kuwi ning awake dhewe-dhewe. Tegese menika kula ngendikan matur ingkang kados pekatan menika. Ngendikan ya matur. Matur. Contohmu mbok wis ngomong ngono wae. Iki jelas lho. Rungokno. Sok jenenge anake jenenge apa? Mas Heru. Ru. Heru. Gedhi kono kowe kok tonyo ndasmu bar kowe. Gedhi oleh tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki oleh sampai aku. Lah Mas Heru ki jam terbange kok ngendi-ngendi kok. Jam terbangnya apane lho? Lah sampean Jam dinding aku 6 aku ning. jam terbang ki pengalaman ki lho. Sampan kudu iso mulyakne wong tuwa. Mula Pak Darmaji Bu Suliani. Kuwi kudu mbok mulyakne. Putrane Pak Darmaji sapa? Nggih, Mas Heru. Mulyakne wong tuamu. Apa meneh mulyakne wong tuamu wedok. Insyaallah kuwi iso membina rumah tangga sing sakinah mawaddah barokah. Nah, Kuwi iki lho, lho. Mas, kuwi lho, Iki Mas. mesti ngerti mergo paugrane kesuksesane anak ki gumantung ning wong tuwa Wong tuwa wadon. wadon. Mula yen kepengin sukses angger nyambut gawe lak mesti ridone wong tua, Pak. Iya. Nggih to? Iya. Mesti dilangkai. Mas Kluthuk niku angger budal nyambut gawe. Aku jemene kok dilangkai. Aku mesti dilangkai kalau diuyu ya. Dilangkai ki dongane wong tua ki Pas lho. nglangkai anyang-anyangan lho aku. Lak lenggahe wonten mriki. Nyambut damel wonten Malaysia kalian Ah. Taiwan. Jadi ngono, Pak? Ki nek dijikuk saka Malaysia karo Taiwan.
Kuwi tembunge iso mata. Mata. Dadi sing lanang nyambut ning Malaysia, sing wedok nyambut ning Taiwan. Itu lek kita bisa menyatukan kata-kata itu mata. Maki Malaysia, iki Taiwan. Jadi saya bisa menghimbau nuturi teman-teman lanang karo wedok, mata ki cinta itu dari pandangan pertama dari mata, akhirnya timbul di hati dan nanti akan membina rumah tangga sehidup semati. Masya Allah. Iki wis pitutur lho Pak Minto. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang, bapak karo ibu iki nyambut ning Malaysia karo ning Taiwan, kuwi saka mata mlebu ning ati, akhirnya bisa membina rumah tangga sehidup semati. Dadi rumah tanggamu ru iki kudu sehidup semati. Lah, kondene metu siji, metu bareng, maem siji, mangan bareng, dolan siji, dolan bareng, turu siji, turu bareng, adus siji, dewe-dewe. Lho kok ora bareng? Kula adus bareng kongseng jenenge cilik, tak delok cilik mau cilik. Dadi penting Pak Minto ngoten niku. Tane Lho, ta itu apa? Ta iki wis tegese tanggung jawab. Tanggung jawabe wong lanang apa, tanggung jawabe wong wedok apa. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhannya wong lanang. Heru nyambut gawe golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluargane, sing wedok ya tanggung jawab piye pamrih wong lanang ki seneng. Wong wedok Mbak Afina, Mbak sapa? Mbak Afina. Mbak Adwina. Nggih. Bojomu ndi to, Bu? Lah kene ning sandinge kae to. Kok tuwek mana bojone, Bu? Mripatmu kae. Bae, untung bae wis. Lah kowe yo teko aku. Lah kowe dadak ngeruh nyambut andinge kuwi. Lah wong sing sandinge make kok iso mbok. Jadi mengingat seorang laki sebagai saka guruning keluarga, mula lek nyambut gawe duwe kaya kudu byuk ketubyuk diwehne sing wedok. Nggih. Nah, iki. Contohe kaya kula Pak Minto. Heeh. Dadi kula niku nang sewu, bojomu turu. Bojomu ndi? Bojone turu persiapan engko bengi iki arena dan juara ya kok iso. Arena dan juara piye mburi jenang tok ya. Oh no, yo. Ngene Ru. Kel, Herul. Wong wedok ki kuncine siji ben bahagia. Piye Mas? Kudu mbok blonjo apa sing dadi kepingane wong wedok kudu mbok tutne. Loh, dadi wong wedok pengen apa-apa turuti. Ya nek kemampuan iki cukup gitu Mas. Lah nek kaya Mas Minto bengi mayang ngene iki, buke nyuwun apa-apa iso ngudaneni. Lah nek terus kemampuane nyambut gawe beda pripun? Sesuai dengan kemampuan awake dhewe Pak Minto. Heeh. Wis wong wedok ki senenge apa turuti. Mbuh piye carane golek utangan los. Nuruti wong wedok. Lho nggih lho Pak Minto. Lek wong wedok kena nggih daringan patut untuk dituruti. Ngono lho Mas. Lho. Terus Lek wong wedok mung mburu senenge dhewe ora mikir keluargane piye coba. Gaya hidup lho sing dituntut. lek ra gelem nurut wong wedok nuruti karepe dhewe. Pegat. Kowe aja angger pegat-pegat terus lho kowe. Lho los iki. Kowe las-los bojomu ya mbok losne. Nyatane kowe dhewe ya mumet to ya an. Lho, nyetir wong wedok kuwi angel. Wong wedok ki keras kepala. Wah, apa es batu lho? Sing ngomong lek wong wedok keras kepala sapa? Niki sing keras kepala ki wong lanang. Wong wedok Pak Minto. Wong lanang. Kok saged? Teko wong wedok-wedok lek wong lanang ate ndak keras kepala nesu apa ora jajal? Pak Minto kuwi kepalane siji. Pak Minto. Iki kepala liyane Pak Minto. Iki jane bukune kok ngendi to? Aku nganti gak cetok aku. Hei, Pak Minto iki duduk kuwi. Ayo terus coba. Wong wedok ki di no sewu, wis dikodratne keras kepala. Tapi mek kepalane tok, liyane empuk. Kowe aja pilih-pilih lho. Wis to. Kabeh ki ya ana sing keras ana sing empuk. Tegese keras kepala ki pemikirane sok lho wong wedok ki nun sewu. Ki kodrate ya. Siji gampang emosi, loro cemburu ki tinggi, sing keloro apa sing didadi karepe kudu dituruti ki wong wedok. Tambah sitok. Tapi atine ki empuk, tegese gampang nangis. Lah kuwi. Tangane ya empuk, gampang nyambut gawe. Alhamdulillah. Terus liyane ki ya justru sing nangis ki malah sing atos. Pak Minto iki kok kolo nyapa to Pak Minto. Sampai ndak ngerti apa sebabnya kok nangis ki mergo atos. Lah ya. Mergo nangis ki duwe gegayuhan di kekarepan. Kudu dipinakan. Lek ngerayu karo wong lanang terus kanggo cara nangis. Wong lanang ben nyoh sakmene, nyoh semene. Piye to, Pak? Pak Minto. Niki ilmu kula. Wis to. Lho, rungokno kodhok kaya ngene. Kodhok ya. Kodhok ki ramene kaya ngene. Iki aja mbok delok kodhoke. Didelok piye, Mas? Didelok sasmitone. Tapi aja entuk ngorek lho. Lho nyapa? Nek ngorek kobong iku. Kobong dasmu iki. Ngono. Kene. Dadi nun saya Pak Minto. Heeh. Dadi Heru karo Mbak Vina iki kudu nyenengke wong tuane. Aja duwe jiwa idealisme,
tegese nyenengne keluargane awake dhewe ning ya kudu duwe prinsip nyenengne wong tuane lan nyenengne maratuwane. Lah nyenengne iki karo materi. Lho ya ora no. Ru. Ru. Lah. 15 tahun aku rabi iki ora tau kok seneng karo wong wedok liyane. Masyaallah, pinter imanmu, kuat takwamu ya gede. Lho, kok takwamu gede aku dipantau terus kok aku wis. Ya dipantau ora ki ndelok ngono lho. Kunci keluarga ben harmonis Pak Minto. Heeh. Lho, Delok sik iki situasine. kuncine sisi ru. Ru. Sisi dron. Pokoke awakmu ki aja omong-omongan karo bojomu. Lho. Piye to kowe iki? Sik. Kunci keharmonisan keluarga Aja omongan karo wong wedok. lah dianggap satu. Loh, satu lah masalah. Yang penting untuk menuju rumah tangga yang harmonis. Di kalangan masyarakat terus ndak oleh omong karo bojo, terus nganggo sasmita piye lek jelas diarani wong padu. Ndak rukun. Piyayi sakmene mbane iki duwe bojo kuwi nun sewu lho. Wong mantu ki goleke teman turu anake lho. Mas Heru maune ijen, njur saiki kagungan garwa ki karepe ben enek kanca komunikasi. Kok lek omong-omongan ki wong wedok sekolah dijak omongan, mesti ngundat-ngundat perkara liyane. Wah, kuwi ngawur kowe nek Mas Heru mboten e. Sik ben dijlentrehke kok kudu ndak omong-omongan neng-nengan ki piye? Kula mbiyen iki membina rumah tangga ki 2 tahun, ki kerep omong-omongan, ki malah kerep geger. Loh, tapi setelah aku goleki apa terus menjadi kunci gegerku karo bojoku, ternyata komunikasi. Omong-omongan. Tapi setelah aku ora omong-omongan, iki malah harmonis sampai saiki. Aman. Malah iya. aman, Pak Minto. Pancen sing apik iki pancen yo meneng-menengan. Oh iya, terus. Dadi lek enek apa-apa kuwi gawe metode yang lainnya. Bahasa. Contone, njaluk apa-apa ya digambar. Heru iki mau pengen apa-apa iki? Gambar. Sing gambar sapa? Sing lanang. Sing lanang apa sing wedok? Sing lanang lho. Lho. Pomo Heru pengen lunga, metu no ya biasa no, gambar kunci. Berarti Mas Heru arepe lunga njaluk kunci sepeda motor. Mbak Pina ngerti? Ngerti no. Lho, bojoku mbiyen ya ngono ngerti. Ya mbok gambar tak gambar ngono. Masyaallah. Pamane Mas Heru nyuwun pamane. Makan yo gambar piring karo sendok. Mbak Pina ngerti. Langsung bojoku paham yen aku ki njaluk mangan. Lho. Njaluk mimi tak gambar gelas. Lho. Ngerti ngono. Paham lho bojoku. Njaluk wedang susu no. Wis tak gambar gelas terus kene andinge bunder nik ngono. Ya apa kok bunter-bunter ning. Nyapa tak cari susu. Sik. Terus umpama sampean arep njaluk adus piye? Adus tak gambar siduk Pak Minto. Mesti bojoku langsung sprundul njuk anduk. Oh. Ngoten niku kula. Nek kangen hubungan. Nah. Terus pengen kumpul ngene iki, malam pertama kowe biyen piye jae? Lek pengen mangan, kuwi tak gambar piring karo sendok. Ngerti ya? Paham bojoku. Lah nek mimi gelas. Lah nek terus kangen pengen kumpul. Mesti adus ya. Kuwi tak gambar siduk, aku mesti arepe adus. Oh. Bojoku paham. Malam Jumat ngene iki? Ya. Sunah Rasul ibadah. Nah, ngene iki nek arepe nyambut gawe ya. Heeh. Aku mesti tak gambar kunci ngono bojoku mesti nyepakne mobil aku. Lho. Ngono. Paham ya? Paham lho. Sing tak takokke ora kuwi lho. Apa? Nek kepengin hubungan suami istri kuwi lho. Lehmu gambar piye? Apa kuwi? Lho. Kok sik teko aku aku ndak ngerti pitakone adimu ki. Lek arep lanang wedok ngono lho. Nah, ngono lho. Lah, kuwi to, cis. Cis ki apa kok iso? Cis tipis-tipis. Maksudnya kuwi hubungan ngono kuwi. Kuwi tak gambar. Lah kabeh mbok gambar kok. Iya tak gambar. Piye, Mas? Tak gambar kurungan terus lawange buka. Lho, ngono Pak Minto. Sik kok ora padha karo nek makmu karo lek ngombe. Ya beda no njaluke kuwi yo. Dadi tak gambar kurungan karo lawange buka. Lah nyapa kok ming hubungan lawange buka karo kurungan. Kuwi berarti manuke wayahe mlebu. Ngono lho. Dadi Sasmita. Lek bojomu ora tanggap. Terus lah coba lek bojomu ndak ngerti. Ora tanggap. Kuwi tak gawe gerak tubuh. Lho. Gerak tubuh piye? Loh, nggih dengan gerak tubuh lho Pak Minto. Terus contone jajal piye? Njaluk apa? Ya arep turu awor kuwi mau. Turu awor ya aku lek mangan ngene to. Nggih. Lek ngombe ngene. Nggih. Lek njaluk turu awor wis biasa. Piye, Mas? Njalukku mesti mek ngono. Wah, bojomu marah. Marah. Terus akhirnya kodemu? Kodeku mek ngene. Apa wi? Pak Minto nyapa to? Oh, anu. Olahraga. Olahraga. Olahraga nyapa to Pak Minto? Lah ngene lho Pak Minto. Senam to, senam. Oh, ngedukne meteran. Lah alah, kok meteran iki? Mosok meteran gone ning kene. Bar diukur
Ngene. Wah, cepot celana. Nah, ya kuwi lho, cepot katok. Tanggap. Iki kan ngitik iki kok jelasne nyaput jare yo. Wong jenenge nuturi iki ya nuturi sing apik. Iya, mantu. Ora kok nuturi ning sasmitone sasmita sing lapas. Guyon. Wong Mas Heru iki piyaine meneng ngono kae lho. Meneng. Meneng Heru glendem kita ya. Lho. Kok glendem piye to? Tegese glendem iki beliaunya Heru iki glendem untuk membina rumah tangga. Wong piyaine nyeneke meneng anteng. Wong kira enek pepatah mengatakan to Mas. Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Saiki ngene Mas Kritik nggih. Untuk membuktikan bahwasannya untuk minta hubungan suami istri. Nggih. Iki ben jelas iki diperagakke karo presiden. Tenan ya. Jaluk niku to. Oke. Mas. Coba. Sopo? Sing mari sampean lho iki. Awakmu. Dadak ngomong ngono kuwi kudune praktek nek karo aku ora pas ngono. Bojoku sapa? Wis milih kono sak karepe kono. Golek sing nganggur sakmene sik do mangan kabeh. Pilihna to Pak Mito. Kae lho, rada nganggur wiraswara lho. Ndi? Wiraswara lho. Padha lanange gedeng aja niku ya. Lah sing nganggur kuwi tok kok iso mangsane. Glek. Wiraswara. Glek. Ayo sing ndi? Ki do madang kabeh. Kene Duk. Jale kancanono kae Masmu kae. Iya, kowe lho. Lah kok Kowe tak goleke dangkelan pring iki lho, meneng kowe. Mangsane angel golek sinden ngene iki. Liya-liyane do mam kabeh iki ra gelem maem kok. Ora gelem mangan. Gedhe tirakate kuwi. Gedhe tirakate napa? Iki mau wis mangan tek 3 piring kok sore mau. Kowe kira sembrono. Pangapunten lho Mas. Heeh. Wong Pak Darmaji iki piyaine iki blobo lomo. Dadi iki lho Dlon. Yaine wis satene ditokke. Ngene, jare kingko para esuk. Iki engko nusul bakso. Lho, sesuk-esuk piye kowe rumah? Pecel. Sesuk bengi sik enek-enek rawon. Lho, tanggapane nganti ngusuk tok. Lho tapi rawon khusus kingko. Ning ndi? Marung dhewe. Mangsane. Ayo coba diperagakke kaya ngapa? Jale. Iki duduk maneh bojomu, Tuk. Kae Niki, Pak. Heeh. Iki ketoke ngene mawadah tenan lho. Kowe ra sembrono. Ngono. Jale. Wedi. Kowe iki digolekke rada apik ora gelem jaluke sing ngene sedengan mbok paido kok iso. Ngopo sebabe tak goleke pipit sing gedhi? Napa? Sing ora mbayar kuwi malah senengane torok karo wong lanang. Nah, ya kuwi. Nah apa? Modelmu. Nyapa? Liyane Pak Mito juga. Disyukuri tok. Kowe iki ora ngerti urusane wong wedok. Wong wedok ngene iki gemati lho, Mas. Mati apa mbok golekne wong wedok sing lengne kentongan ngene kuwi kok. Delok ibu-ibu sing lemu-lemu senenge wong lemu ki ndudoke pikirane ayem, atine tentrem. Sing lanang mesti kuru mergo ngenes. Ora. Wis lemu. Masa? Lemu ki ora perkara bahagia, ki ketake penyakit kae. Aja to. Ayo diperagakke njajal. Tarinen jajal. Tarinen. Umpama awakmu anu Mas Heru pamane. Iki sapa? Iki Akwina. Oh, bojomu kaya ngene Heru. Umpama Mas, ya ampun. Umpama kowe iki Tak cak. kepet. Masa Akwina Bisa modele romantis apa ora? Kowe kok nek kira gelem apa tak golekne buis tukang adang. Nah. Sik ngene Mas, apik-apikan Iya, Pak. le merayu seorang wanita antara Jo Kluduk Mas Jo Klitik iki apik endi? Sampeyan tak gandengke karo Mbak Punjung coba. Kula sik digolekke Ya iya, coba. Peh barokah melu wayang ben bengi digandengne terus lho. Ning ra entuk go mulih to Pak ya? Entuk. Ora entuk. Entuk lek pengen geger neh kowe. Ngene. Mosok sik kurang ya kuwi. Kok ya Mas iki ngene ono lho. Lah, Cakeme. Ora yak-yakan. Mas iki lho. Nyambut gawe kok go mulih. Pak Minto, heeh. kritik karo gitu. Ya. Nggih. Aduh, lah oleh kode ijo. Cilik tapi lincah. Lho iya no. Oleh kok kode bangkak ya. Kowe ra sembrono Mas. Iki sebelah ki Mek kukong. iki malah aku iki rada rugi kok. Kayak sebelah ki tanduran jagung ning ora bertongkol dua. Nggonmu bertongkol dua lho. Iki malah tongkole ndak umum iki ya. Ngono. Rajonono. Lah, iya, Ora Nduk. yak-yakan ngono. Lah oleh iki ya. Contoh nih Mas Klitik Nggih. menjalin mahliga rumah tangga yang harmonis, yang tentrem, ayem, kebak kabagian kaya ngapa coba? Kula niku mboten kakek ngomong kok Mas. Saya itu tidak terlalu banyak mencintai wanita tapi mencintai satu wanita berbagai cara. Ya. Begitu ya, Mas. Yo. Ngapusi. Satu wanita ya, Mas. Iya. Iya. Ayo kene. Dok anu tak Nggih. Tak gendong neh.
Tak gendong piye kowe ora ganggu. Aku iki karo kunjung pangapunten Mas Minto. Ya. Dik, sampean ngerti to? Pripun, Mas? Nek ning ngarepe Mas Darmaji lak ana tanduran kates to kae. Nggih, Mas. Kates kae lho. Iya. Kae aja disawang katese. Ning sawangan katesmu. Engko tak tonyo ndelosor lho iku kok iso. Aku ki ngomong karo iki ora ngomong karo. Lah iya. Tapi kan katese punjung jos. Jos yo nggone bojomu Lah, iki duduk kates. apa kuwi? Melon. Kowe ra sembrono. Papunten Mas. Ngerti to nduk kae apa nduk? Kates, Mas. Kates. Nggih. Kates ke saka tembunge ka karo tes. Nggih. Kaki karepmu aja nganti mandek, tes ki tegese apa wae sing dilakoni kudu dites dhisik. Aja kemrungsung, grusak-grusu keburu nafsu. Oh, layakno jenengan tukang ngetes to, Mas. Lah iya kuwi. Mula kabeh kudu dites dhisik. Dadi kowe kudu siap alpe dites. Ngono. Dadi kuwi sik kates, Nduk. Kowe ngerti sebelahe kae ngarepe apa, Nduk? Jagung. Jagung. Jaganen atimu aja nganti bingung. Mula awake dhewe wong beblayan kaya Mas Heru karo Mbak Pina, kuwi dijaga atine aja nganti bingung, aja noleh nengen, aja noleh ngiwa, sawangen ning ngarep aja nyawang mburi. Kados panjenengan nggih. Kaya Mas. ngono diajeng. Yen kowe tak kasar-kasar to. kowe tak ibaratne paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ngombo. Ya toh, mesti elek kowe ra. Oleh bojomu kok pokoke sapi kren. Paralon kuwi saka arti paki paringono tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Raki tegese ra ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon. Kowe ben-bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja kemrungsung tetep alon-alon membina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya, Mas. Ya, wah gawedine. Mas, Demen palaku ngono ya. Aku Palaku. Demen palaku. Lah mau lho, tok rayu malah demen aku. iki jane wong wedok wong manol iki wae. Lah aku demen kok. Ya demen tapi aja nginang-ngene kaya. Lah wong sing wedok agresif karo ora. bojone kan. Bojo ya Kita Mas Minto. Jarene kan Heeh. agresif. bojo ya bojo tapi gerakmu iki aja kaya ngono iki kaya bar ngombe jamu galian ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Mingkup. Alah kon tetep kempit nyapa to jane lho. Nyapa? Lah piye? Nah, biasa ngono lho. Kowe ra iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Pokon mingkup. Ya Dik ya. Niki lho Mas Minto. Bocah niku sing klasik niku nggih ngeten niki. Klasik niki. Klasik kaya motor. Loh, kepiye to sam uang ki luwih becik. Klasik bojomu lek bojoku iki herek. Kok erek kepiye to? Kenalpane kudu Hei, blong. bojo kuwi alus badhe dahar napa Mas Joklitik. Menika sampun cemawis badhe ngersakaken sirah monggo. Alus bojoku. Penake bojo ngeten iki lho Pak Minto. Heeh. Sing rada kasar. Napa? Kowe golek alus lek pas mangan. Kon nyonton iki kasare bojone coba. Loh, bojo kula iki kasar. Kowe lek golek bojo alus nun sewu. Kowe lek pas ning Surabaya ning kota besar nyabrang malah bahaya. Penak bojo sing kasar ngene iki. Piye? Loh, ayo Mas kalau dalane sepi kiwa tengen sepi. Ayo kita nyabrang, ayo nyabrang. Nih, penak. Bojo halus, ayo bahaya. Piye? Kaya ngapa? Tengen lho, enek pikem. Aduh. Lho, mlaku klunu urung teko nggon tabrak pikep bongko kowe. Ya ta, nek ra seneng karo dulur ngeten iki. Iya, Pak. Lho nek sok lairne Nyawa. alus bojoku timbang bojomu. Kaya apa? Lah iki iso nek umpama nuntun putune, ayo nduk istighfar, nduk nyebut asmaning Gusti. Kuwi lho, cirahe jabang bayi wis ketok tungul-tungul, nampil napas, ngunjal ambekan. Kuwi lho nduk alus metu punang jabang bayi gangsar. Kasar. Hei, kok nek bojomu kasar piye? Ndang mekokok, ngono piye kowe? Aku lho wis molo-molo kuwi lho. Ayo Mas, Bu golek pas kuwi Pak Minto. Dadi pas tanggomu kobongan. piye? Loh, lha lek penak bojoku. Kalau omahe Pak Minto kobongan, ayo kita golek banyu, dan disiram grujuk yang mampet. Kena bojomu lho. Piye, Mas? Loh. Apa kayak kedul. Ora enak ya. Urung teko nggon main tak. Wis ra gagas. Mas pelokmu, Mas. Pelok, Mas. Sekarang gitu ya. Mas, Dalem. ketika kamu memegang tanganku, Iya, apakah ada yang marah, Mas? Yen nesuwi sarana kanggo nduduhke rasa tresna. Makaten. Iya, apa wae sing tak lakoni ora ana siku dendaning Jawa to. Kabeh wis ditata. Kena. Sekarang sudah
Sudah tidak marah-marah ya, Mas? Ora nono. Mergo wis kena lantai kelapson. Wah. Ya ora kok iso. Coba. Kekarane wong akrambi Romantis. tutu bondo tutu rupa. Kowe ngerti iki sing ditabuh jenenge apa, Nduk? Gender, Mas. Gender ki tegen olehmu sesender marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngkaten. Sandinge ki apa, Nduk? Slentem. Slentem kuwi saka tembung kowe yen dadi bojoku aja slincok ing tembung. Yen tresno ya tresno, yen ora ya ora. Kula tresno saestu. Saman roh sing gandul-gandul ke jenenge apa, Nduk? Gong. Ketoke kayak modelnya kayak modelmu ta ayo tadi. Alah. Gede. Ayo padha wae. Gedeng. Gede tapi enek mentol cilik nang tengah. Amung ati pawi tane Wah, romantis. Kayak iso apa ora kasing si Jelor, Mas? Sakit Pak Minto. Aku rayunan, Mas. Sayang. Iya, sayang. Bibit, Iya. apa bedamu sampean karo salon dah? Enggak aruh, Mas. Apa? Kita enek bedane. Nyampur aja genset. Mengecewakan. Enggak kok mengecewakan. Kondulang bit ben ketok sayang bit. Dagelane nek klambine kaya Dulangan bit, dulangan bit. ngono kuwi. Ngono. Sing didulangi apa sarane apa-apa entek kabeh Pak Minto. Ya kuwi. Nah, Tak buktikan dulu ya, Mas, ya. lek memang sampean iki harmonis dalam keluarga. Ojo kalah karo keluargane Jo Klidik. Nah, nggih Pak Minto. Tak dulang ya, Mas. Iya. Aku suwi enelek 6 tahun rambut dulang, Nduk. Dek ngenali mbok dulang malah. Tidak sayu. Untuk mantenan iki. Alah. Apa kuwi ora gizi ora vitamin blas. Lah wong didulang turane wong. didulang turane sinda-sinda. Didulang turane wong lekmu seneng. Loh, ya Allah. Ngono mbok pamerne. Nyepres, Mas. Nyepres. Aja mbok buak, biasane tisune kuwi mambu siti ya dipangan lho. Ngono. Ya, kowe Nyapa? lombok tok. Lah wong setiae ngono kuwi. Ngombe ya, Mas. Aja kaget. Ngombe ya, Mas. Mimi. Mimi. Anu aja kuwi to, Pipit nyapa. Sing ndi? Lah langsung nang ngene kemasane kuwi. Mimi ya, Mas. Alon-alon ya, Mas. Lek Mimi ya, Mas ya. Nyapa to sing iki? Lah sing ndi? Kuwi lho. Engko sing kuwi engko. Mimi sik. Jan setia tenane bojone. Bojone setia. Oh, setia. Setia. Bojone setia. Iki Mimi plus masuk angin. Ya. Setia lho. Ayo, bener Pit, sik ngelak Pit. Sik ngelak. Tas sik ngelak. Sik ngelak. Ya, sik tak bukane, Mas. Bojone setia. Nah. Aku ning ya sok ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak. Sekali-sekali rap karo telepon kakak. Aku gak mangan ning raiku pedes. Cakre. Iki jane banyolan opo nek. Iki dulang lombok tok. Lah wong iki ngajak raiku ben kowe jangan. Kowe yo ngono mbok dulang mie paling pedes. Mbok kowe banyu. Kirane lomboke lho, Mas. Ora ngerti apa? Umus diomongi lombok tok wit ngono. Ayo ditutuke Mas Ludung. Suamiku. Luput. Sik. Suamiku sedang anu lho. Matengane komoto barang. Mas kok mesakne ngono. Kowe bar mangan pedes ya iso mbok semprotke ning kancane iki lho. Oh, alah. Wis ora melu mangan mine. Mine bojomu enak ra? Loh, Mine bojomu enak. karek telu. Rantak papiye. Mas. Kok ero? Ora kok rontok ning dingengei. Luput pisang kena pisang. Suarane jan arum serak-serak klomoh. Yen gampang luwe gampang
dirangkul. Ndak cakep ngene. Jan kaya Melu Duk. Dalem Pak Minto. Arep ngawinke kebon nyang endi? Niki mesti dikawinke kok suntik. Mas aku gendong, Mas. Gendong. Lah nek perkara kuwi aku engko sik. Nek kowe gandeng tak turuti rene. Kowe pengen gendong tak? Gendong sisih ngarep apa mburi, kiwa apa tengen? Sisih ngarep madhep mburi. Ngarep madhep mburi. Marep Madhep mburi. lho lah kuwi lak ya terjadi 2-2-0 karo 1-1-0 lho kuwi. Apa kuwi? Ayo konslet no. Sampeyan yo ngono. Iya. Bahaya. Nyapa? Kak kene dipoto malah kaya ketek mangan kates. Ketake sampean ngono apa piye? Lah iya keteke kowe kates. Lah nek aku lho luput pisan kena pisan diajeng pergiwa manut marang pun Kakang diajeng pergiwa. Nggih, Kang Mas. Yen menawa katresnanku mung kowe ra ana liya diajeng pergiwa. Aku nyuwun pangku. Apa kowe njaluk tak pangku? Kaya ngene, bukti katresnanku pergiwa. Ayo pergiwa. Sugriwa. Pergiwa lek cilik gedhe Sugriwa. Kuwi kethek Mas. Oh alah. Ayo jajali. Pergiwa. Kaya aku kok kene lho. Wah, iki jan Iki Sugriwa iki. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang diajeng garwanipun Kakang diajeng kowe nyuwun apa bakal tak udaneni waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan ya diajeng Kula nyuwun gendong, Kang. kowe njaluk gendong meneh kowe njaluk gendong meneh tak tung kowe njaluk tak gendong diajeng belum ayo tak gendong tak indit tak boyong ana ing kadewate diajeng wis awas wis Rame lek Pit. ngono Ayo. sampak langsung dijak Jane ngono melek tapi musuhe kethek niki napa saged? Pergiwa. hei suarane gedhi pergiwo garwanipun Kakang pergiwo Garwanipun Kakang pergiwa. Kowe nyuwun apa pergiwa ning aja nyuwun lintang mudun lintang lan rembulan ya. Pergiwo garwanipun lakang pergiwo. Kakang. Kakang kok lakang. Aku muni apa? Lakang. Sapa sing ngomong muni lakang? Jenengan lho. Kakang. Lah mau muni lakang lho. Bapakmu ngono lho. Sampeyan mau lho. Aku muni apa? Lakang. Lah iya. Lah iya. Heeh. Kok lah iya. Baleni. Pergiwo garwanipun lakang pergiwo. Garwanipun lakang pergiwa. Kakang Lah yo Kakang pertama aku sisi ning lakang lho. Kowe nyuwun apa pergiwa? Kula nyuwun dipondhong, Kang Mas. Belum. kok lho iki kepiye tak udaneni diajeng Udan lindasmu ya. napa Enggak kuat lho bos. lho Gatotkaca iki sekti mandraguna kok iso Tak semayani. Piye? Lah kok dipun semayani. Ayo. karo trisik sing wedok trisik awas diajeng pergiwa gage mapano diajeng ndak boyong ndak penake sesanggilan marang pun Kakang jenenge yo pergiwa manut delatang tudung sundang awas yo ini pergiwa ndak bopong pergiwa ayo pergiwa malu toh marang ayo ndak bopong hei wah pembleser oleh-oleh nek yak-yakan yo ngono kuwi lho syukur lah bojone iki ning kene kok digendong bojone kancane Gatotkaca rusa tak contoh nih wah
Bergiwo. Manut to manangpun Kakang Bergiwo. Bakal ndak kepenake uripmu kowe. Piye? Lagi iki lho. Ngapa? Kok dimi lagi. Takoni lagi. Malah mbok junjung ra karo-karo. Begitu cebol langsung. Lul. Oke mapan ayo anak. Ya jenenge wong entuk iya ngono. Entuk ya entuk mosok karo kocok nek setanting lagi iki. Oh kudune mbopange ya ora ngono kuwi kok iso. Ayo terusno diajeng. Aku tak menggeh. Wah, sapi tangi sak gedine. Wah, kowe kiwa to? Oh. Aku tengen pas padha tengahe. Pupune kok guling. Kuwi cara kapuk nu super. Ah, saiki nembang bareng, Mas. Lah niki dereng bar kok niki. Urung bar. Dereng sik ben dirampunge mengke bablaske. Tembang barak. dereng. Lintang Samara. Yen angel. Wow. Maaf loh Mas. Maaf apa? Maafkan aku. Maaf. Aku iki Garut Kaca. Terus Alah padikmu penak ayo anak. penak gundulmu iki. Mosok Garut Kaca mek kiwa tok. Yo. Kurang, Pit, kurang. Kurang. Sing tengen wehno pisan. Hei, sing tengen sik segelan. Kuwi tulisane SNI. Angel tan kenoti numbas harata Dawah napa Pak Minton derek panjenengan? Manut larase pelok barang Ya. dadekke lintang asmara. Nah, Ya. Yuk. Kaya ngapa? Dados. ya. Jan tenan. Pipit, Iya Mas. aku sayang banget sama kamu. Aku juga sayang banget sama kamu. Aku cinta banget sama kamu. Aku juga. Ojo ninggalin aku ya, Pit. Tidak. Tenan ya? Tidak akan. Oke. Manis hati sudah ku bisa andueni marang siang yang tuan mi
Langsung bablas jaipongan Mas Agus. Dari mana yo Mas datangnya Lisa? Dari sawah turun ke kali. Dari mana yo Mas datangnya cinta? Dari mana turun ke hati? Tuku botol terus tuku setliko dalang iminto udah kaloko hari ini terus tuku panggung pancen bahani itu si dendambaan Mas Ridik, tembang menika katur penggemar berat Sekar Gadung, baik yang langsung ataupun yang dari jarak jauh. Menika wonten Bapak Samidi kang wonten Kawedusan Ploso Klaten Kru 35. Pak Sawiji nggih biasane rawuh nggih. Kalian Bapak Suryono Pati Jawa Tengah. Siap. Ugi Mas Juwadi Timbul ingkang wonten Rembang. Bapak Sumeh ingkang wonten Ngepoh Tanggung Gunung, Mas Isam Wagir Ponorogo, ugi Mbah Lengger mboten nate ketinggalan, Mas Suratno Solo, Mas Suratno Noglok niki nggih ben dalu mirsani. Dan juga diinformasikan Mas Minto, masyarakat Tulungagung jangan sampai ketinggalan. Ya. Tanggal 20 November nanti akan digelar wayang kulit spektakuler wonten Pendopo Agung Tulungagung dengan 3 dalang ternama dari Tulungagung. 1 menika Mas Minto Darsono, kedua Mas Eko Prisdianto, yang ketiga Mas Sun Gondrong saking Mirigambar. Langsung 3 layar. 3 layar, 3 dengan dalang. bintang tamu. Wonten Mas Klitik Luduk, wonten Mas Percil, CS, wonten.
Kalian Benjing Dalu Mas. Niken Salindri. Wah, Niken Salindri. Tanggal 20 November di Pendopo Agung Tulungagung. Nggih, kolaborasi. Siap. Kalian Benjing Dalu tanggal 7 menika hari wayang sedunia. Ada anak-anak Paku Datu Paguyuban Dalang Anom Tulungagung pentas di lapangan Tenggur depan Balai Desa. Mereka ada dalang 20 dan pesinden 10. Adapun bintang tamu Mas Dujo, Mas Jo Klidik. Nah, iki awit saking kula panjenengan peduli dengan hari wayang sedunia, benjing derek berpartisipasi nyengkuyung datang dalang Anom Tulungagung. Pancen berpartisipasi nggih. Sakniki awake dhewe niku kadang sok kesel, Mas. Ngomong niku kadang iso mbleset. Iya. Tesih wonten Mas Didik, menika saking Pak Cak Parnopati, Mas Alex Sumbragung, Pak Muidi, Pagu Pare Kediri. Bunda Depok ugi Bu Pakis Rejo. Wah, lho rawuh niki. Bu Pakis Rejo Bulurah. Oh, rawuh. Rawuh nggih. Iki Mas Ferry saking Kediri, Dudomu Wonogiri, Bapak Kajati ingkang wonten Pakis Rejo. Pakis Rejo niku leh seneng wayang kulit lakon hebat. Ngantek senenge karo wayang. Pasuruan melu. Ning kene Mojokerto ya teko, Surabaya niki ya teko. Saking tresnani Bulurah Pakis Rejo iki karo wayang lho. Ngantek Rabi Dalang. Ora rabi dalang kok sapa meneh. Anu Pak Minto niki salam kula kanggo dulur kula sing Norwegia tapi cinta terhadap budaya. Iki ana Mr. Rone karo Yaladin. Yaladin dasmu. Mr. Yarle. Yalal Waton. Boten. Yarle karo Rune karo Miss Jamie. Niku wong ing mriko Norwegia tapi seneng ningali jenengan Pak Minto. Jane ajeng ditanggap teng Norwegia ning gandeng jenengan kalih sindene ra iso basa Norwegia ra sida. Nggih. Kali tanggal 8 jeng ben wonten tetep hari jadi Kabupaten Tulungagung pentas di Bandung Pasar. Bandung. Bintangipun kula kalih Mas. Wah nggih. Mosok pegawai dhewe. Ora ngaos ora. Niku sarengan Gondo Suli nggih wayang kulit Mas Cahyo Kuntadi panjenengan lenggah wonten Bandung campur. Ngaten. Bintang tamu Bandung Cak Cemple kalian Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah nggih. Ya, dilajengake tembangnya. Siap bos, siap. Kula nyuwun gungan panjenengan. Lagu sing meriah tur pesindene mensupport sebagai penari latar. Anu Pak, ngeten niki lak kula kado untuk Pak Darmaji. Ya. Sinden panjenengan ingkang nembang, Mas Jo ingkang nyepeng drum, lajeng saya pinjam wonten gitar. Nah, pesindenipun ingkang nembang loro apa telu? 5. Oh 5. Nggih no. Ya, coba kaya ngapa? Iki kolaborasi antaripun Sekar Gadung kalian Dujo. Jadi semuanya tampil, Pak. Kula tampil, sinden tampil, musisi tampil, semua sinergi. Tur mayang ning mae dhewe arep crita apa nguyai segara. Sing penting seneng-seneng. Nggih, saestu, Pak. Ya. Iki mengke nganti jam tengah 2. Ngoten. Anu Mas Luduk siap-siap dulu. Ini aku tak ngambil kanca-kanca. Ya, pesindene papat ngadeg tembangnya apa, Mas? Tembangipun damel selendang biru, Pak. Wah, selendang biru. Nah, itu. Tak kaget aku, tak pikir kok kedap kesma aku nyawang selendang biru. Tak pikir kuwi. Ya, Dok, ngadeg kok. Presiden papat. Ya, coba, kayak apa? Pangapunten, niki lak nggone dhewe tadi ya wis digawe menang. Sing energi lho, Dok, energi lho. Iki masalahe sing ngiringi ya Mas Litik, Mas Lutung kok dikira ora dikira sabotase. Nah, ngono. Coba Dek. Kotmu Mas. Karo Benoto Mas, kotmu Mas. Ayo. Dek nih ya. Ki katur Mas Joko Wibowo ingkang nusul wonten lokasi, Mas. Siap. Ya. Yalah, wis sing nang ngendi-ngendi iki pokoke bek kene iki. Iki pun aman iki, jos. Iki lho, Mas Il. Coba dramu dulu, Mas. Wah. Anu to, Bos. Ngarep nek kanca-kanca kok iso. Iki saking iki apa jenenge kaya ngene apa Mas Didik niki? Lu kepek. Anak walang, Pak. Kepek iki rada gedhi lek cilik udah kepek iki. Walang, Pak, itu walang.
Walang iki. Walang, Iki tondo, iki lek 2026 iki larise kaya ngene iki. Amin amin amin. Amin. Mesti laris ki ning kono kepik tok. Ayo, kaya apa? Selendang biru dados. Terima kasih luar biasa Sekar Gadung kolaborasi dengan Duwojo. Yuk, kaya apa? Tembang ingkang pundutan dereng diaturke Mas menika saking kadang penggemar Sekar Gadung kalenggah wonten ing Sumberagung. Mliginipun warga masyarakat Sumberagung kang mengkugati Bapak Darmaji. Ya. Mbak Sulis katuran jumeneng kaya apa? Ngadeka wong ayu. Yuk langsung sepot Mas. Cepat gending. Niki ana pundutan tembang lawas Anoman Obong dipun suwun kanthi mawa jangkep sak bawanipun. Nah, kaya ngapa? Kula piyambakan iki Pak. Kancane sapa siji? Mang sapa Mbak Sulis sing diaturi jumeneng? Mbak Punjung. Ya. Pak cocok kalau. Wah, jantenan. Nah, karo Mbak Ani, coba. Nih. Ngadeg Nduk. Ayo, Sulis. Dalem Mas. Mas. Asik. Ceritane wayang Jawi. Ceritane wayang Jawi. Cancot tumandang
langka wis dadi awu kobong gede jroning praja Singa Sekar Gadong Indonesia Sekar Gadong Mas Duduk. Niki mangke wonten tembang setunggal nandur ngunduh saderengipun menawi kepareng badhe pamit ingkang mangku gati wekdal kula aturaken. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mboten kathah anggenipun kula aturaken kagem panjenenganipun Bapak Darmaji Sarimpit Ibu lan rumambah Kang Putra Mas Heru kalian Mbak Akvina ing samangke anggenipun jurung dedonga mugi-mugi panjenenganipun kekalih Mas Heru kalian Mbak Vina pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah enggal-enggal pikantuk momongan soleh lan solehah. Insyaallah beliau Bapak Darmaji Bu Suliani ing samangke anggen kula wentah Kang Putra dadosa piyayi sepuh ingkang saged satuhu ngreksa keluarga ingkang sedaya pinampi barokah. Amin. Amin. Nggih. Sembah nuwun Pak Minto. Beliau teng Kalpatan nyuwun gong samudra Pak. Sego kupat, sego liwet, kalimat andum slamet. Yo Le karo ngadeka perangi candaan tembange nandur ngunduh. Yuk langsung dados.